أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هدى إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan marilah kita berlomba-lomba untuk mendapatkan rahmat Allah. Kita berlomba-lomba untuk mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, terutama kita sebentar lagi akan menghadapi bulan suci Ramadan ya. Yakni kita harus berlomba-lomba menjadi orang-orang yang bertakwa dengan mengambil petunjuk dari Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Al-Qur'an itu adalah hudal lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Ketika kita mau mengambil petunjuk dari Al-Qur'an dan juga petunjuk dari sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena sunnah itu sendiri yakni hadis dan perjalanan kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala yang menjelaskan Al-Qur'an. Jadi ketika kita ingin menjadi orang-orang yang bertakwa, maka kita itu harus mengambil petunjuk dari Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah SAW nate dawuh, inni utitul kitab wa mislahu ma'ahu. Sesungguhnya telah diberikan kepadaku Alkitab, yakni Al-Qur'an, wa mithlahu ma'ahu, dan yang semisal dengan Al-Qur'an yakni sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu marilah kita berlomba-lomba wasari'u ila magfiratin mir rabbikum. Kita berlomba-lomba mendapatkan wasari'u ila magfiratin mir rabbikum, mendapatkan rahmat Allah, mendapatkan ampunan Allah. Wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu, dan berlomba-lomba mendapatkan surga Allah yang luasnya surga tadi seluas langit dan bumi. Jadi wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Yang surga yang seluas langit dan bumi tersebut yang disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Ketika kita sudah mengambil petunjuk dari Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah SAW, nanti kita akan menjadi orang yang bertakwa. Di antara ciri-ciri orang yang bertakwa adalah alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i, yaitu orang-orang yang dia itu menginfakkan hartanya fis sarra'i wad dharra'i, baik dalam keadaan dia itu lapang, rezekinya lancar dia berinfak, wad dharra'i, maupun rezekinya sempit dia tetap berinfak. Ya nek rezeki sempit ya infaknya otomatis sedikit, itu hal yang biasa. Ojo kok nek wis rezeki sempit terus gak gelem berinfak sama sekali. Mulane nek orang-orang yang bertakwa itu alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i, orang-orang yang menginfakkan hartanya ketika dia dalam keadaan longgar maupun dalam keadaan sempit. Wal kadhiminal ghaidha, dan dia juga orang-orang yang menahan marah meskipun dia mampu untuk marah. Misalnya sebagai seorang bos atau sebagai orang tua terhadap anaknya, dia bisa marah
ketika marah, tapi dia menahan marah tersebut terhadap saudaranya yang terutama yang ada di bawahnya, meskipun dia mampu marah, dia tidak marah, menahan marah. Itu cirine wong sing bertakwa. Iso ngono piye carane nek wis mengambil petunjuk dari Al-Qur'an dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi wal kadhiminal ghaidha, ngempet nggih, menahan marah, ngempet muring-muring, menahan marah. Jadi orang yang bertakwa itu bisa marah, tapi dia bisa menahan kemarahan tersebut nggih. Jadi nek kecuali nek iku jenenge gak kan ono kadang wong memang gak mampu marah, jarene aku sabar, aku menahan marah, padahal dia memang gak mampu marah, HP marah kan gak wani. Sing paling baik itu, paling hebat itu orang yang bertakwa itu yakni apa? Dia mampu marah sebenarnya, tapi dia tidak marah. Dia mampu membalas tapi tidak membalas gitu. Mulane wal kadhiminal ghaidha wal afina 'anin nas, dan orang-orang yang bertakwa itu adalah orang-orang yang memaafkan orang lain. Wong liya dimaafkan meskipun tidak minta maaf. Jadi ora usah ngenteni wong liya minta maaf sampean maafkan. Sehingga urusannya sampean dia mendapatkan pahala ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan orang yang kita maafkan tadi nek gak minta maaf, dia tetap besok di akhirat tetap dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita dapat pahala dengan memaafkan kan enak. Tapi wong sing ndek kesalahan nek gak minta maaf, tetap besok dihisab. Meskipun sudah kita maafkan. Moga masih ada urusannya dia kepada Allah Subhanahu wa taala ketika dia tidak minta maaf kepada orangnya. Jadi wong nek disalah mbek wong kudu minta maaf. Nek gak minta maaf tetap sampeyan dihisab ning akhirat meskipun kita sudah memaafkan. Maafkan karena kita itu ibadah kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah mencintai orang-orang yang berbuat ihsan. Berbuat ihsan iki piye? Berbuat ihsan itu apa itu nanti perbandingannya dengan berbuat adil. Misalnya sampean disoto terus sampean bales nyoto, disoto pisan sampean bales nyoto pisan, itu jenenge adil. Boleh. Gak berdosa sampean disoto terus bales nyoto. Pisan dibales pisan. Tapi nek bales pindho soto pisan mbok bales pindho jenenge sampean dolim, sampean berdosa. Tapi nek sampean disoto pisan sampean bales pisan iku jenenge adil, boleh di dalam syariat Islam. Tapi wallahu yuhibbul muhsinin, Allah mencintai orang-orang yang berbuat ihsan. Ini apa disoto terus disepuro gak dibales. Iku dicintai karo Allah Subhanahu wa taala. Kan ngono, iku termasuk ciri-ciri orang yang bertakwa. Misalnya sampean dikeplak wong ora mbok wales mbok keplak. Sampean maafno, iku termasuk ciri-cirine orang yang bertakwa. Semoga menjelang bulan Ramadan ini kita lebih meningkatkan ketakwaan kita dengan mengambil petunjuk dari Al-Qur'an dan petunjuk dari sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus nek cirine waladina. Jadi waladina idza fa'alu fahisyatan, dan orang-orang yang apabila dia melakukan perbuatan keji audolamu anfusahum, atau dia mendolimi diri sendiri dengan cara mendolimi diri itu dengan cara bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, berbuat dosa itu jenenge mendolimi diri sendiri. Maka ketika kita berbuat dosa, maka efek dari dosa tersebut akan kembali kepada kita sendiri, jenenge mendolimi diri sendiri. Walladzina idza fa'alu fasyatan aw dzalamu anfusahum dzakarullah fastaghfiru lidzunubihim. Dia terus eling Allah, terus meminta ampun terhadap dosa yang ia kerjakan tersebut gitu. Wa may yaghfiru dzunuba illallah, tidak ada yang mengampuni dosa kecuali Allah Subhanahu wa taala. Terus walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, dan mereka ini orang yang bertakwa ini tidak terus-menerus di atas dosa yang dikerjakan tersebut dalam keadaan dia mengetahui ini wis ngerti iku dosa. Ketika dia sudah bertobat terus gak terus-menerus dikerjakan kan ngono. Nek terus-menerus dikerjakan dia tetap mendapatkan dosa lagi nggih. Jadi sifat orang yang bertakwa ini wis roh iku berbuat dosa, kecuali nek gak ngerti gak ngerti biyen gak ngerti nek dosa nggih. Misale apa iku wong lanang misalnya nguncir rambutnya, gak ngerti nek iku dosa. Iku gak ngerti diuncir terus dia ada apa iku ana rukhsah, yakni apa bisa jadi diampuni oleh Allah karena kebodohan dia, gak ngerti, memang pancen gak ngerti nggih, urung ngerti. Kan ketika wis ngerti dia harus meninggalkan dan bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Harame apa nek wong lanang nguncir? Tasyabuh ning gone wong wedok, tasyabuh wong wedok gak oleh. Jadi dia menyerupai kaum wanita nggih. Terutama nek di dalam sholat malah harame double loro nggih, double haram, gak oleh nguncir rambut ning sholat, mbek gak oleh nguncir dhek nyonto wong apa menyerupai wong wedok. Nek wong wedok sing luwih apik iku nek sholat gak dikuncir, gak digelung. Maka di dalam riwayat hadis iku apa kunciran apa rambut itu pun ikut bersujud. Ketika dikuncir dia termasuk dibelenggu nggih.
Jadi sing apik iku gak dikuncir, gak digelung ketika salat nggih. Iku enak. Dadi termasuk ning gone apa ning gone riwayat hadis iku wala nakfitat thiyaba wasya'ra nggih. Wala nakfitat thiyaba wasya'ra, tidak menguncir rambut, tidak melipat baju dan menguncir rambut. Baju dilingkis juga tidak boleh di dalam salat nggih. Karena lingkisan itu termasuk apa? Termasuk di situ apa iku diharamkan karena apa? Kita itu lebih baik itu tidak ngelingkis ya ketika kepanjangan lengene iku dipotong nggih. Nggih. Jadi di suatu riwayat bahwasanya apa lengan Rasulullah itu sampai iki pergelangan tangan iki. Jadi ojo luwih tok kene, nek tok kene boleh lingkis, gak boleh dilingkis, tidak boleh. Tinggo salat dilingkis gak boleh, tapi nek gak dilingkis keluwen. Berarti apa solusine? Ya dipasno. Dipotong kan ngoten iki. Wonten aturan syariat itu saking banyaknya nggih. Saking banyaknya sehingga kita harus mengetahui hal itu nggih. Harus mengetahui, kita harus belajar terus sehingga kita nanti niku apa itu bisa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan apa? Dengan mengambil tadi petunjuk dari Al-Qur'an dan Sunnah Rasulullah SAW. Monggo mriki mboten napa-napa. Mriki mboten napa. Kemarin kita sampai mana? Kemarin hadis sudah dibaca nggih. Yakni man qala la ilaha illallah Al-Baqarah sudah gini. Nah, berarti saat ini hadis niki nggih. Fis shahihi iku tetep ing dalem hadis sahih. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu satemene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong kala iku lamun ngucap sapa man la ilaha illallah ing ucapan la ilaha illallah wa kafarolan kufur sapa man bima kelawan sesuatu nggih. Sesuatu apa wae nggih ma iku. Yakni ma iku iso wae apa iku iso wae batu keramat, iso wae kuburan keramat, ma iku isine iso wae pohon keramat, iso wae sendang keramat dan lain sebagainya sesuatu yang dikeramatkan ma iki. Bima kelawan apa wae yo badu kang den ibadah ya apa ma min dunillah saking saliyane Allah Subhanahu wa taala. Jadi sapa wonge sing ngucap la ilaha illallah, gak ngucap la ilaha illallah kudu dhek kufur nggih. Kufur terhadap sesuatu yang diibadahi selain Allah Subhanahu wa taala. Haruma mongko haram apa maluhu hartane man wadamuhu lan darai man wa hisabu utai hisabe man iku Allah ing atase Allah Subhanahu wa taala. Yani masalah atine iku urusane Allah Subhanahu wa taala. Sing penting wonge wis ngucap la ilaha illallah terus dhek kufur ning gone sesuatu sing disembah selain Allah Subhanahu wa taala. Gak melo-melone ana pedanyangan dijaluk-jaluki ning kono, njaluk sugih ning kono dhek wis gak melo-melo berlepas diri nggih. Berlepas diri. Iku wis haram apa? Haram hartane, haram darah-darahe karena dia itu saudara kita sesama muslim, bahkan haram kehormatane. Haram kehormatane kaya hadis kenane al muslimu akhul muslim. La yadlimuhu wa la yakhdhiluhu wa la yakdzibuhu wa la yahqiruhu. Jadi nek wis sesama saudara muslim itu haram ya, haram darah, haram juga hartanya, haram juga tadi apa? Untuk dibohongi, didustai, haram juga kehormatannya ya. Jadi semuanya menjadi haram ya. Kita harus bersaudara ya. Al muslimu akhul muslim. Jadi itu termasuk diantaranya syarat la ilaha illallah itu apa? Kufur terhadap sesuatu yang diibadahi selain Allah Subhanahu wa taala. Jadi nek ana wong njaluk-njaluk sugih nek sendang, nggawa sajen-sajen, ya itu termasuk apa? Termasuk kita harus apa mau berlepas diri, gak melok-melok, gak mendukung. Wa syarhu hadhi tarjamati utawi nggih, sarahe nggih, keterangane iki bab nggih. Iku ma sesuatu, iku ma barang ba'daha kang tetep ing dalem sawise iki bab minal ababi saking pira-pira bab. Nanti keterangannya yang lebih detail tentang masalah syarah dari la ilaha illallah nggih, syarah syahadat iku nanti nggih
setelah bab ini. Setelah bab ini detail nanti termasuk pembahasan tentang setelah bab ini yang bab baru nanti bab tentang kesyirikan tentang apa itu memakai jimat ya. Nanti ya. Insyaallah nanti sampai lah insyaallah. Fihi masailu fihi iku tetep ing dalem bab masailu ta pira-pira kesimpulan fihi iku tetep ing dalem iki kesimpulan akbarul masaili utawi gede-gedene masalah wa ahamuhalan penting-pentingnya masalah wa ya utawi penting-pentingnya masalah iku tafsirut tauhidi nggih tafsir tauhid wa tafsirus syahadati lan tafsir syahadat nggih wa bayyana lan jelasake ha ing syahadat mbek tauhid tafsir syahadat mbek tafsir tauhid bi umurin kelawan pira-pira perkara wadihatin kang jelas nggih termasuk ayat-ayat kinane nggih minha iku setengah sangking nggih masalah-masalah sing penting nggih ayatul Isra'i utawi penjelasane ning gone ayat al-Isra nggih. Yani apa? Ulaikal ladzina yad'una kae nggih. Kenane kene walike iku ya. Ulaikal ladzina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu nggih. Yani ulaikal ladzina ya mereka sing genane kae orang-orang yang diibadahi yang dimintai nggih. Sebenarnya mereka juga mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Mbah wali sing dijaluki sugih iku dene dhewe biyen yo ndonga ning gone Allah Subhanahu wa taala. Nek sampean pengen koyo mbah wali iku sampean kudu yo ndonga ning gone Allah Subhanahu wa taala. Ora malah ndonga ning gone mbah waline kan ngoten nggih. Lah termasuk ayat iki genane diterangno apa? Bahwa ayat ini dulu pada zaman Nabi ku orang-orang musyrik ku nyembah ning gone jin. Nyembah di antara mereka nyembah ning gone jin. Lah jin iki pada waktu Rasulullah diutus nggih telah masuk Islam. Nah mulane sedangkan orang-orang musyrik masih menyembah jin tersebut ngoten ya. Terus ayat iki genane nggih. Mun diterangno winginane. Ya. Jadi zaman-zaman kayak biyen niku sungguh luar biasa nggih. Wit wereng iso omong. Berhala juga iso omong. Mergo ana jine. Ana jine sing disembah-sembah termasuk Uzza iku. Uzza yakni jin sing ning pohon salam nggih. Pohon salam sing ketika penaklukan kota Mekah itu ditebang karo Khalid bin Walid nggih. Jadi ceritane ning Qaidul Arba winginane nggih bahwasanya apa iku Uzza iku pohon salam sing ning kono ana jine winginane niku. Jine iki jin wedok ning kono iku ketika penaklukan kota Mekah nggih, ketika penaklukan kota Mekah iku karo Rasulullah diutus Khalid bin Walid untuk membunuh Uzza. Lah Khalid bin Walid ngertine Uzza iku pohon sing disembah iku mau. Akhirnya Khalid bin Walid pohon iku mang ditebang. Mulane ning kene ana pohon angker sing disembah wong iku ditebang gak apa-apa asline kan ngono. Ditebang gak apa-apa asline, tapi sing nebang kudu ya kaya Khalid bin Walid. Keimanane paling kudu tenanan. Mergo nek gak kesambet nek wong biasa, tauhide gak kuat malah kesambet. Kan ngono. Mergo ana jin iku mang mergo dikeki sajen terus, dikeki apa sesembahan terus dhek semakin kuat kan ngono. Jadi kudune paling gak koyo Khalid ditebang karo Khalid bin Walid bareng bar ditebang lapor ning Rasulullah Uzza wis tak pateni jare Rasulullah beluk urung pateni balikne ternyata ning tidak jauh saka wit umang ana wong wedok mlunes gedhi. Ternyata iku danyange kan ngoten. Mulane iku jenenge diarani nek cara ning kene gampangane nyembah danyang ngoten nggih. Akhire ditebas karo Khalid bin Walid muga ngetok wujud ditebas pedang meninggal. Jadi umpama jin ngetok wujud ketok iku dibacok ya tedas. Mergo dhek iku lemah ketika dhek niku nampakno wujude ning gone alam nyata dia lemah. Jadi bok gelut iso kalahan. Ora usah wedi nek jin nek ana pocong nampak nek cara kene pocong wantem watu wae. Iku nek kena kelaranan dhekne. Mergo dhek wis mujud, wis ngetok. Nggih. Lah umpama pocong tenan dhek kelaran wong jalan medeni kowe ya men kapok kan ngono. Ngoten nggih. Jadi banyak kasus nggih termasuk di Madinah dulu juga ada seorang pemuda nggih gelut ambek jin sing nampakno diri berupa ular. Jadi digelut ya kena iso mati. Nah. Jadi nek dhek nampakno wujude iku dekne lemah nggih. Karena dia untuk menampakkan wujudnya itu membutuhkan energi yang banyak dan dia berada di alam kita bisa jadi kita kalahkan kaya dene nek iwak terus ning daratan ngene. Ya, karo wong wedoke diiris-iris digoreng. Tapi nek ning kali ya nyekele gak ngenekno. Kan ngono.
Mergo ning alame dhewe. Nek sampean sing mlebu ning alame jin, sampean iso kalah, tapi nek jin sing mlebu ning alam manusa mbok keplak iso kalah kan ngoten. Cara ngono kasarane. Iku contone ngono. Iwak iku nek ning gone kali, wong wedok pokoknya nyekel ora pengen nekno. Ora pengen ngalahno, tapi bareng ning entasan ya cacah-cacah digoreng. Ngolah mangan. Ngoten ya. Jadi ning gone ayat Al-Isra iki bayana nggih den jelasake fiha ing dalem ayat Al-Isra ar-radda nggih. Ing bantahan alal musyrikin ing atase wong musyrik alladzina ya wong akeh yad'una kang donga sapa musyrik as-solihina ing wong saleh. Jadi wong musyrik zaman Nabi donga ning gone wong saleh. Fa fiha mongko iku tetep ing dalem apa iki ayat Isra bayanu anna hadza nggih utahe keterangan bahwasanya ini nggih wa ya iki ndonga ning gone wong saleh iku asyirkul akbaru syirik akbar nggih. Yakni syirik dakwah nggih. Berdoa ning gone wong saleh iku termasuk syirik akbar yakni syirik dakwah nggih. Syirik di dalam berdoa. Kenapa syirik akbar? Karena apa? Mempersembahkan ibadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Mergo apa? Doa kaya apa? Ibadah, doa niku ibadah. Ad-du'a huwal ibadah. Bahkan yang riwayatnya ad-du'a mukhul ibadah. Doa itu intisari dari ibadah. Jadi wong ibadah intine doa. Sampean salat iki isine doa tok niku. Lah doa iki dipersembahkan ning gone saliyane Allah, nggih. Sik ning gone malaikat, sik ning gone mbak wali, sik ning gone para nabi, sik ning gone apa iku jin, nggih, Mbah Danyang. Iku tetep jenenge mempersembahkan ibadah ning gone kepada selain Allah Subhanahu wa taala, masuke ning gone syirik akbar niku nggih. Fa idza raqibu fil fulki ta'allaha mukhlishina falamma najahum ilal barri idahum yusyrikun ning gone ayat Al-Qur'an iki. Jadi ketika orang-orang musyrik zaman Nabi mereka juga menyembah Allah ketika mereka di atas lautan nggih. Kapale arep tenggelam, dia berdoa ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Falamma najahum ilal barri idahum yusyrikun. Ketika dia ini wis selamat ning daratane, dia musyrik neh njaluk ning gone mbah waline ning gone wong saleh meneh padahal pas ning lautan pas keadaan genting dia ya Allah selamatkan ya bareng tok nggone anu malah njaluk sugih wae ning gone Mbah Danyang meneh ning gone Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek wong musyrik saiki keadaan genting malah budal ning gone Mbah Danyang, kleru malah parah. Susah ning gone Mbah Danyang, seneng ning gone Mbah Danyang. Tapi nek wong musyrik zaman Nabi ku nek iya wong musyrik zaman Nabi gak wong Islam iku. Wong musyrik zaman Nabi ku ketika ning lautan ku ape tenggelam dia berdoa kepada Allah tok. Ning gone Al-Qur'an iku ya. Fa idza raqibu fil fulki da'allaha mukhlishina ikhlas. Ndonga ning gone Allah tok ya. Falamma najahum ilal barri idahum yusyrikun. Ketika dia diselamatkan dari daratan dia musyrik meneh. Ketika wis aman musyrik meneh. Wa min halan iku setengah saking perkara sing penting meneh yaiku keterangane ayatu baroah, ayat surat Al-Baroah. Ayatu baroah utawi keterangane surat Al-Baroah. Bayana dan jelasake fiha ing dalam surat Al-Baroah nggih. Yakni apa surat Al-Baroah kae? Iya surat Al-Baroah nggih. Kliwatan. Nggih surat Al-Baroah nggih. Yakni diterangno ning surat Al-Baroah yakni ittakhadhu abarahum wa ruhbanahum arbabam min dunillah nggih ya. Ittakhadhu abarahum wa ruhbanahum arbabam min dunillah nggih. Mereka orang-orang Yahudi orang-orang Yahudi dan Nasrani tahudu mereka menjadikan akhbarohum nggih yakni ulama mereka ulama Yahudi nggih waruhbanahum ahli ibadah wong Nasrani arbabam min dunillah menjadikan tuhan-tuhan selain Allah Subhanahu wa taala. Dengan apa ning kene dijelasno? yakni ittahudu abarum warubanu arbabam min dunillah wa bayyana lan den jelasake annahum sak temene wong-wong ahli kitab nggih iku lam yu'maru ora den perintah sapa ahli kitab illa bi ayat budu kejaba yen to nyembah sapa ahli kitab ilahan ing ilah sesembahan wahidan kang siji yakni Allah Subhanahu wa taala
Ma'anna tafsiroha nggih sertane bahwasanya tafsire nggih. Tafsire surat Al-Bara'ah alladzi kang la iskala kang ora ana ragu iku maujud fiha ing dalem tafsire surat Al-Bara'ah iku taatul ulama taat ning gone ulama wal ubadi lan taat ning gone ahli ibadah fil maksiati ing dalem maksiat. Jadi taat ning gone ulama mbek taat ning gone ahli ibadah ning gone kemaksiatan iku termasuk diarani wis nyembah ulama, nyembah ahli ibadah. Saiki nek ana wong misale ulama nggih pinter ngajine pinter, maca kitab pinter, dadak ternyata dia menghalalkan sesuatu sing haram, terus sampean melok-melok nggih taate tanpa koreksi, mergo ulama sehebat apapun mesti duwe salah. Nggih mesti duwe salah. Sampean taat tanpa koreksi utawa sampean wis roh dalile padahal iku nentang dalil kok tetep sampean ikuti, sampean termasuk nyembah ulama. Wis diarani nyembah ulama karo Allah Subhanahu wa taala. Itu kali ana wong ahli ibadah iku biasane iku piye wae ditutno. Cek iki ana wong ahli ibadah terus mbait misale mbait apa? Ana tau ana iku ngene, tau ana iku wong ahli ilmu. Nek ahli ilmu, mergo wong ahli ilmu nek wong awami rata-rata anut tapi meskipun roh nek salah. Jadi ono ahli ilmu ning kene dia pernah tak ceritakan ya mengemban pondok pesantren, di pondok pesantren. Bar ngono ana tukang pijeti wong wedok. Nggih. Dekne iki njaluk mijeti, sing wong wedok emang wis ngerti nek ndemek wong lanang ku haram. Wis ngerti dekne, wonge cerita aku. Terusan tapi wong kok mbahe mara ning nggonku njaluk pijet. Lah aku pemoh piye jarene gak apa-apa nduk niati tulung jadi. Niati tulung jarine gak apa pijet biasa, pijet kesel, Pak. Nek pijet sing pijet kira-kira pijet mbenekno urat sing kira gak ono sing iso neh liyane wong wedok kuwi, iku gak apa-apa jenenge darurat. Niki pijet kesel gak apa-apa, Nduk. Artine gak apa-apa, hukume gak haram. Gak apa-apa, Nduk. Niate tulung. Akhirnya ya dipijeti. Gak wong sing ngongkon mbahe maksude mbah yai atau mbah ulama atau mbah ustad. Sing ngongkon kuwi berarti ora apa-apa, ngono akhire dipijeti. Cerita kula meneng ae muga nek kula ngomong mesti muring-muring. Mesti muring-muring. Tapi tak kandhane iku kan haram wong lanang wong wedok ndemek wong lanang. Tapi perkara sing muni iku mau ulama akhire diikuti. Lah iki termasuk engko diarani nyembah ulama ning nggone perkara sing haram dadi halal, yakni dipijeti. Bahkan sampai sak mantune bereng jarine njaluk pijete yo ning nggone dekne. Bayangkan iku termasuk pengasuh pondok pesantren njaluk pijet ning ngene wedok wis ayu sak enom wong sebayaku. Cerita aku kan ngono. Kan iku sesuatu yang haram. Lah ngene iki lho kok sing diarani nyembah ulama ono kejadian nyata niku wonten. Jarene yo dekne yo wis rumangsa gak piye-piye wong sing ngongkon wis mbae yakni wis tokohe. Iku lah bahayane tokoh iku nek ning gone wong awam akhire wong awam anut secara membabi buta. Salahlah tetep ditut mergo nek mosok Mbah Yai mosok Mbah Yai keliru ngoten. Mosok Mbah Yai salah ngoten. Mosok Pak Ustadz keliru kan ngoten. Wis kadung gulu berlebihan di dalam menghormati ulama, berlebihan di dalam menghormati kiai, berlebihan di dalam menghormati ustadz. Sampai emang dadi langganane pijet akhirnya. Kan aneh, aku dhewe ya Allah kok aneh kan? Aneh banget kan? Hah? Dikasih tahu sapa? Tak kandhane, dia wis ngerti. Dia wis ngerti nek iku haram mung biyen kancaku sekolah. Wis ngerti nek haram, tapi kaya-kaya nek wis kiai sing ngongkon gak piye-piye ngoten lho malian kan ngoten. Lah iku bahaya jenenge menghalalkan yang haram. Nah, itu termasuk nanti akan seperti apa mencontoh orang-orang Yahudi mbek Nasrani, ulama utawa ahli ibadah. Tunggale ahli ibadah iku biasane nek ahli ibadah kan sok-sok roh sesuatu, sok-sok kuwatir engko nek gak taat-taati piye kan ngono ya. Wong awam iku ngantek-ngantek apa iku biasane nek ahli ibadah iku taate juga ngene, omahmu aja gawe madhep ngalor, gawe ngadhep ngidul. Kan ngono akhire kan. Kan ngono macam-macam malihane sing ngomongi nek wis ahli ibadah dhek percaya nek madhep ngidul bakal jaya uripe, nek madhep ngalor gak jaya kan ngono malihane. Dadi jaya uripe mbek orane iki disandarno ning gone omah madhep ngalor utawa madhep ngidul. Padahal jaya orane, rezeki lancar orane iku wis ditakdirno karo Allah Subhanahu wa taala. Bikat bi rezeki wa ajali gak perkara omah madhep ngidul madhep ngalor, omah sing lawange tembus ngono gak perkara kuwi. Omahku lawange tembus kok ngarep ngguri tembus.
Kula riyen gawe omah lawange tembus tok mburi iki kabeh wong do ngloroi. Jarene rezekine gak iso leren. Piye? Jadi rezeki iku gak perkara kuwi, rezeki wis dicatet karo Allah bikat bi rezeki wa ajalihi wis dicatet ngono lho. Jadi kita jangan sampai terteror dengan keyakinan-keyakinan jahiliyah niku keyakinan jahiliyah nggih. Ya, kados ngoten niku. Nggih. Lah nggih kados keyakinan niku ampun dipercaya. Ya pokoke bismillah umpama metu nikah ndi ya bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Nek wis ngono dijogo Allah dilindungi karo Allah Subhanahu wa taala. Jadi yuqalu lahu hudita wa kufita wa tanaha anhu syaiton ngoten teng hadise wong nek wis bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah yuqalu lahu hudita wa kufita wa tanaha anhu syaiton. Syaiton blayu nggih. Kamu diberi hidayah, kamu dilindungi karo Allah nggih dan setan lari darimu. Nek sampean metu omah bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah wis gak usah wedi apa-apa. Cara nggo bocah cilik sampean metu ya bismillah tawakkaltu ora usah nggawa gunting, ora usah nggawa kaca. Kan ngono nggo gunting nggo kaca ben tolak balak setan jadi setan wis mlayu dibacana bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah ngoten nggih niku perlu penting banget niku tesih kathah sing mboten memahami ngoten niku metu-metu sik nggo gunting nggo kaca wis niku wis dienggo tolak setan jadi tolak setan ya bismillah tawakkaltu nek metu omah sing nglindungi sapa Allah Subhanahu wa taala mau yuqalu lahu hudita wa kufita dicukupi wa tanaha anu setan blayu kurang piyene engko umpama numpak sepeda to tengah dalan misale pedae mogok atau mobil mogok cukup maca bismillah iku wis manjur maca bismillah tok setan sing ganggu seandainya mogoke pokoke diganggu setan kok nang kenek muga apa setan iso ganggu kendaraan bareng mulane karo nabi nek kendaraane apa kecelakaane dalan nggih mogok ning dalan kongkon muni bismillah oh gak bismillahirrahmanirrahim bismillah tok kenapa bismillah atau bismillah itu luwih mandi timbang karo bismillahirrahmanirrahim. Mengko piye bismillah itu bismillah dengan menyebut nama Allah. Namanya Allah piro? Sakake namanya Allah kabeh kesebut kabeh. Tapi nek bismillahirrahmanirrahim ya Ar-Rahman Ar-Rahim tok niku. Ngoten, nggih. Tapi nek bismillah tok kabeh namanya Allah kesebut. Bismillah dengan menyebut nama Allah. Namanya Allah apa? Di antaranya yang spesial 99. 99 sing sing spesial. Isih ana meneh namanya Allah tak terbatas. Semua yang ada di Al-Qur'an, semua yang ada di hadis, asal itu ada Asmaul Husna yaiku namanya Allah Subhanahu wa taala. Berarti akeh sing disebut muni bismillah tok, Pak. Mulane mandi. Ojo salah paham bismillah beda. Fungsinya beda nih bismillahirrahmanirrahim fungsinya juga beda nggih. Termasuk awal baca Al-Qur'an itu juga bismillahirrahmanirrahim iku ana aturane tersendiri. Mergo Allah iku Maha Rahmat, Maha Rahim. Yakni rahmate Allah mencakup kabeh makhluke ambekan ning gone wong mukmin somben nek ning gone surga ning akhirat iku khusus pisan. Dadi bismillah sing khusus mbek bismillah sing umum. Nek sampean ning dalan pedae mogok bismillah umum bismillah. Terus ning nggone suatu tempat yang baru maca a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq 3 kali wis selesai aman dari setan. Jadi sing dimaksud nyembah ulama mau apa? Taat ning nggone ulama meskipun dikongkon berbuat maksiat nggih. Taat ning gone perbuatan maksiat. La du'auhum nggih. Ora ndonga ning gone ulama mau nggih. Iyahum namung ndonga ning gone ulama gak ndonga iki. Meneh sing ndonga, wong gak ndonga taat tok wae wis dadi musyrik nggih. Wis dadi diarani nyembah ulama, ono meneh ndonga ning gone kuburane ulama ndonga ning gone ulamae maksude gak ndonga nek ndongane nek dhek pas ning kuburan terus ndonga ning gone Allah iku beda nggih pas ning kuburan ndonga ning gone Allah iku beda ambekan dekne ndonga njaluk sing ning kuburan iku mau Mbah jenengan paring rezeki kula lancar Mbah nek lancar kok tak ambeng rene kan ngono biasane ngoten bareng ngono ternyata lancar tenan
Padahal lancare mau gak perkara mbah iki, perkara dilancarno karo Allah Subhanahu wa taala. Sing gawe lancar kabeh Allah Subhanahu wa taala. Aja mbok arani mbah sing ning kuburan sing gawe lancar nggih mboten. Wis gak iso apa-apa, wis meninggal wis alam barzah. Kan ngoten. Wis menghadap Allah Subhanahu wa taala kan. Isek rumangsane sing kei lancar Mbah Jabar enek ning nggon kula. Nggon kula kan Mbah Jabar menika. Dadi wong ning nggone Mbah Jabar, Mbah jangan paringi lancar, Mbah engko nek lancar aku tanggo panggang pitik rene. Lah kita lancar pasane Mbah Jabar sing kei lancar nggih mboten, sing kei lancar Allah Subhanahu wa taala. Aja salah paham. Ngono. Mulane aja njaluk ning Mbah Jabar, njaluk ning nggone Allah Subhanahu wa taala nggih. Ning gone Mbah Jabar iku apa misale bidal Mbah Jabar ziarah yakni mendoakan Mbah Jabar nggih, memberi salam kepada Mbah Jabar, didoakno muga-muga amale Mbah Jabar ditampa Allah nggih, dosane di sepuro. Muga gak mungkin wali sekelas apapun pasti punya salah, pasti punya dosa, gak mungkin tidak kan ngoten. Tetap dimintakan ampun nggih. Yakni Mbah Jabar wali mbok jaluki sepuro ora sopan. Jare sapa nggih mboten. Wali sak kelas dhuwure kaya apa iku duwe salah, duwe dosa ning gone Allah Subhanahu wa taala. Doane kita ya semoga dosanya diampuni, semoga amalnya diterima karo Allah Subhanahu wa taala kan ngoten. Mau diadarani gak sopan ndongakno wali. Iku acara apa neh. Ngoten nggih. Iku cara kasarane ngoten nggih. Tapi nek gak trimo ya aja dilaporno, nek gak trimo ya mau al muslimu akhul muslim, kita sesama orang muslim pengen takok nggih takok muro mrene aja dilaporno. Gak trimo dilaporno, wis gak termasuk saudara sesama Islam nggih. Hujae ya dengan ilmu kan ngoten nggih. Wa min halan iku setengah sang perkara sing penting meneh qaulul khalil nggih. Ucapane al khalil yakni sinten? Sing bergelar Khalilullah, yakni Ibrahim ya alaihissalam lil kufari maring wong kafir. Yakni ucapane innani baro mimma ta'budun. Innani sak temen ingsun iku baroun berlepas diri saka ingsun mimma saking perkara ta'budun kang nyembah sapa sira kabeh. Yakni termasuk syarat tauhid kita harus berlepas diri kepada yang disembah selain Allah Subhanahu wa taala. Fastasna mongko apa mengecualikan sinten Ibrahim minal ma'budina nggih. Saking pira-pira sesembahan robahu ing rope Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim mengecualikan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Itu menunjukkan bahwasanya apa? Bahwasanya orang-orang musyrik juga nyembah Allah Subhanahu wa taala. Jadi wong musyrik itu nyembah Allah Subhanahu wa taala. Dzakara lan nutur sinten Allah Subhanahu wa taala anna hadil bara'ata saat iki berlepas diri wa hadil muwalata lan iki loyalitas hiya utawi apa iku berlepas diri mbek loyalitas iku tafsiru syahadati la ilaha illallah. Yani ketika kita wis syahadat kita harus berlepas diri sangka kesyirikan-kesyirikan iku mau, sangka berhala-berhala, sangka pedanyangan-pedanyangan dan juga kita loyalitas nggih terhadap kaum muslimin saudara kita sesama Islam nggih. Faqala mongko matur berfirman sinten Allah Subhanahu wa taala wa ja'ala lan dadekake sinten Allah ha ing kalimah tauhid, kalimatan ing kalimat bagiatan kang tetep fi aqibihi ing dalem keturunan Nabi Ibrahim la'alahum supaya ana sapa ahli Mekah pada saat itu ikut yarjiuna padha bali sapa ahli Mekah. Yakni di antara keturunan Nabi Ibrahim ada yang memegang tauhid sampai lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ana jenenge agama Al-Hanifiyah nggih. Dadi ana mulai zaman Nabi Ibrahim sampai Nabi Muhammad sik ana sing murni menyembah Allah Subhanahu gak musyrik iki wonten. Ya ngoten iki. Coba arane zaman Jalihah wis gak ana wong sing nyembah Allah blas. Sing memurnikan ibadah mboten, enten nggih tesih enten nggih. Yakni sing nganut agamane Nabi Ibrahim nggih. Ning Mekah masih ada nggih pada saat itu nggih. Gak gelem nyembah-nyembah berhala, sing liyane ambek nyembah berhala nggih. Jadi keturunan Nabi Ibrahim itu termasuk Abu Jahal, Abu Lahab ya keturunan Nabi Ibrahim ya nyembah berhala. Padahal ning kene dijelaskan Al-Qur'an bahwa keturunan Nabi Ibrahim itu tetap memegang tauhid, yakni sing diarani apa sing diarani keturunan, sing diarani dzurriyyah iku sing tetep Islam, sing gak musyrik. Nek musyrik gak diarani dzurriyyah. Mulane sampean nek ndek anak kok kafir iku gak iso nampa waris bareng gak iso secara syariat. Mergo apa gak dianggap anake sampean karo Allah Subhanahu wa taala. Tunggale anake Nabi Nuh Kan'an iku gak dianggap anake Nabi Nuh karo Allah Subhanahu wa taala. Ya Nuh innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu sholih. Wahai Nuh, Kan'an itu bukanlah anakmu, bukan keluargamu. Karena Kan'an itu tidak beramal amal soleh, yakni gak gelem Islam.
Jadi wong nek gak gelem Islam, meskipun anake dhewe iku karo Allah gak dianggap anak, gak dianggap keluarga. Keluargane wong ku ya sing Islam. Mulane iku keluarga secara biologis iku nek dekne Islam tetap dianggap keluarga, tapi nek kafir meskipun keluarga secara biologis gak dianggap keluarga. Nah nek meskipun gak secara biologis iku gak keturunan, tapi nek dia Islam ya dianggap keluarga ini saudara sesama Islam kan ngoten. Ngantek maris wae gak oleh cara hukum Islam. Tapi nek cara hukum negara tetep dintumare. Sampe cara hukum Islam mboten pareng nggih. Gak berhak mendapatkan warisan. Wa min halan iku setengah saking perkara kang penting meneh ayatul Baqarah ayat Al-Baqarah fil kufar ing dalem tentang wong kafir alladzina yaiku wong akeh kala kang ngendika sinten Allah fihim ing dalem alladzina. Ngene wong kafir mau. Yakni apa ngendikane Allah wa ma hum bi kharijina minan wa ma hum lan ora ana hum utawi nggih. Alladzina ya iki wong-wong kafir iku bi kharijina bakal iso metu nggih. Minan nari saking neraka. Yakni wong-wong kafir iki mau nggih sing termasuk kafir sampai syirik akbar iku mau dekne tidak akan keluar dari neraka yakni kekal di dalam neraka. Mulane kita harus hati-hati. Semoga kakek-kakek kita dulu sing Islam semoga syirik asghar saja umpama syirik nggih. Mudah-mudahan ya gak syirik. Umpama syirik asghar ben gak keluar dari Islam. Tapi ojo sembarangan ngarani wong keluar dari Islam. Mergo butuh bukti yang jelas dan butuh hujah yang jelas nggih. Dzakara den sebutake annahum satemene wong musyrik iku yuhibbuna demen sapa musyrik andadahum ing sesembahane wong musyrik kahubillah kaya demene marang Allah Subhanahu wa taala. Dadi wong musyrik ku nek senenge ning gone berhala, senenge ning gone wali sing didoai, iku kaya seneng ning gone Allah Subhanahu wa taala. Jadi cinta sing menimbulkan rasa harap, rasa takut, rasa cemas nggih. Rasa khosyah. Maka apa? Khosyah, harap, takut, cemas memang bentuk ibadah yang harus diberikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Diberikan kepada yang lain itu termasuk musyrik. Mulane wong musyrik iku cintane ning gone sesembahan iku padha mbek cintane ning gone Allah Subhanahu wa taala nggih. Yakni wa minan nasi mayattahidu min dunillahi andada yuhibbunahum kahubbillah nggih. Jadi di antara manusia iku ana sing menjadikan selain Allah iku sekutu-sekutu, dia mencintai sekutu iku mau seperti mencintai Allah Subhanahu wa taala. Artinya seperti apa? Seperti artinya dia mencintai ini iku ndek harapan. Nggih. Dia yo berharap ning gone Mbah Danyang mau, berharap ditulungi, berharap kan ngoten. Berharap dilindungi karo Mbah Danyang. Dia juga takut kok nek gak nggo sajen kok nang aku disakiti karo Mbah Danyang kan ngono. Takut diadab cara mono. Nek kita misalnya gak beribadah kepada Allah kan nanti takut juga diadab kan sama. Ketika dia nek gak nggowo sajen ning Mbah Danyang wedi diadab Mbah Danyang ya padha wae. Berarti memberikan rasa takutnya ning gone selain Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek wong Jawa, wong Islam sing gong paham ya, wong awam rata-rata kan memang wedi dene. Nek gak nggowo-nggowo terus gak ngadakno acara-acara misale iki nek gak ditanggapno sindir nek gak digawe wayang kok desa iki bakal kena musibah. Lah iku kan termasuk dia. Harusnya kan nek desa iki nek berbuat zina, nek desa iki apa iku penduduke kan ono penduduke maksiat nggone Allah jangan-jangan nanti adab Allah datang kan kudune ngono. Kenapa kok nek gak nambah wayang nggone Mbah Danyang iki kok wah desa iki bakal kena musibah kan ngoten. Nah iku termasuk takut ibadah. Bahaya iku. Nah, kita aja melok-melok nek ana wong ngono kita aja melok ya. Ya jadi wong-wong musyrik iku mencintai Allah, mencintai sekutu-sekutune yakni mencintai Mbah Danyang dan lain sebagainya nggih. Tempat-tempat keramat itu seperti mencintai Allah Subhanahu wa taala. Fadalla ala annahum yuhibbunallaha hubban adziman nggih. Fadalla mangko nuduhake nggih ala annahum ing atase temene wong musyrik iku yuhibbunallaha demen sapa musyrik Allah ing Allah hubban kelawan demen adziman kang sangat. Berarti wong musyrik asline senenge ning Allah ya sangat cinta nggih. Wong musyrik zaman Nabi iki sing dibahas. Sangat cinta ning Allah Subhanahu wa taala. Musyrik saiki luwih seneng Mbah Danyang timbang karo Allah. Nek masjid iki lho ora tau.
Salat itu lo gak tahu. Nggih, tapi ngaku Islam, tapi nek ana apa budal nggone badanyang. Berarti dia luwih seneng mbek badanyang timbang karo Allah Subhanahu wa taala. Padahal wong sing zaman Nabi senenge padha. Dia yo budal tawaf, yo haji, wong sing zaman Nabi, yo budal ning gone Lata, yo ning gone Uzza. Lho padha dibudali kabeh. Niki gak kok budal ning gone badanyang terus tapi salat jamaah gak gelem. Ngaji gak gelem, salat wae ora, poso ora. Mapak yo. Kan ngono. Kan parah nih gue. Luwih parah kan? Ya bodoh melok bodoh. Kan parah. Berarti dia luwih seneng ning gone Mbah Danyange timbang karo Allah Subhanahu wa taala. Parah sebenarnya kan ngono. Perlu diungkap memang model seperti ben wong-wong sadar ngoten nggih. Ben sadar iku lah jenenge dakwah. Mendakwahkan keyakinan, mendakwahkan sesuai keyakinan masing-masing. Nah iki mendakwahkan keyakinanku ngeten iki kan ngoten. Nek keyakinane sing berlawan mbek aku ya silahkan didakwahkan kan kono. Kita adu sama-sama dakwah kuat endi yang diterima masyarakat kan ngoten. Kita saling berdakwah, bukan saling melaporkan. Kita bulan-bulan yang mun ndak dilaporno. Nggih kan berdakwah sesuai keyakinan masing-masing ngoten nggih. Jadi tetap damai, harus damai. Podo-podo dakwah kan. Walam yudkhilhum lan ora nglebokake nggih apa cintane ning gone Allah sing sangat mau. Mergo dhek yo cintane nggone sesembahan mbek cintane Allah hum ing wong musyrik mau fil Islam ing dalam Islam pada saat itu dianggap kafir. Jadi Abu Jahal, Abu Lahab meskipun Rasulullah belum diutus tetap dia dianggap kafir pada saat itu nggih. Kafir Mekah nggih. Wong musyrikin Mekah. Dhek ini meskipun nyembah Allah yo tawaf ning Ka'bah yo ibadah ning Ka'bah nggih. Tapi dia yo seneng ning gone Allah, yo seneng ning gone Lata Uzza Manat, dia karo Allah gak dianggap Islam, dianggap kafir. Apa meneh ketika Rasulullah diutus gak gelem bersahadat, gak gelem ngakuni Rasul, malah meneh kan ngoten. Saurunge iku wis gak dianggap Islam, gak dianggap anut agamane Nabi Ibrahim kan ngoten. Meskipun dia ngaku anut agamane Nabi Ibrahim, yakni sing tawaf ning Ka'bah, sing nyembah Allah iku mang anut agamane Nabi Ibrahim, tapi sing nyembah Lata Uzza Manat ndonga ning gone wong saleh iki mau gak anut Nabi Ibrahim kan ngoten. Dadi 50-50. Seneng gone berholone mbek seneng Allah, padha senenge iku gak dianggap Islam karo Allah Subhanahu wa taala. Apa meneh wis Nabi Muhammad teko dhek isih gak gelem bersaksi malah kan ngoten. Fa kaifa mongko hale kaya apa biman klan wong ka ahaba kang demen sapa man anida ing sesembahan akbar luwih gedhe min hubila timbang karo cintane nggone Allah. Terus piye keadaane wong sing luwih seneng Mbah Danyang timbang karo Allah kan ngono. Ya wong Abu Jahal isih gelem tawaf ning Ka'bah kok. Lah iki wae gak gelem budal ning masjid kok. Berarti tambah parah. Kuwi rungokno wong sing ora gelem budal ning masjid tapi gelem ning gone Mbah Danyang kan ngoten. Wa kaifalan kaya kaya apa biman kelawan wong lam yuhibbu kang ora demen sapa man illan nida kejaba sesembahan kejaba Mbah Danyang wahdahu saja. Terus kaya piye wong sing mokor seneng Mbah Danyang tok. Anu gak kenal Allah blas. Mapak ya ora gelem cara Jawane ya. Artine seneng ape tekane bulan Ramadan ya gak gelem ngoten. Terusan seneng tok wae gak gelem, bodho ya gak melok. Ono bodho gak melok. Ono malah aku tau roh bodho-bodho wayahe budal ning gone salat itu malah budal nggawa sapi guyang sapi kok. Malah parah deh. Ya kan ngoten. Walam yuhibba lan ora demen sapa man Allah ing Allah. Terus piye wong sing seneng ning gone Danyang tok tapi gak seneng Allah blas. Wong senenge padha wae wis diarani musyrik, ya apa meneh gak seneng Allah blas. Berarti ya mbae musyrik. Wa min halan iku setengah sange perkara mate qauluhu sallallahu alaihi wasallam. Sabdane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillahi haruma maluhu wa damu wa hisabu 'ala Allah. Yani secara hakikat wong nek wis bersyahadat wis dianggap Islam, wis gak oleh diganggu. Tapi secara hakikat benten, secara hakikat itu kudune dekne berlepas diri mau atine ya berlepas diri sangka Mbah Danyang nggih. Nek sampean isih melok-melok isih ragu-ragu sampean ugung diarani bertauhid. Wa hadza utaiki iki hadis iku min adzamima nggih. Luwih penting-pentinge perkara yubayyinu kang menjelaskan apa mau makna la ilaha illallah nggih. Maknane la ilaha. Fa inna mongko satune kelakuan lam yaj'al.
iku ora ndadekake apa at-talaffudu melafatkan la ilaha biha kelawan la ilaha illallah asiman ing terjaga adami asiman ing terjaga lidami maring darah wal mali lan harta bal bahkan yakni uga dianggap Islam secara hakikat nggih meskipun secara syariat wong nek bersyahadat mbok arane Islam kudune isan nggih terutama kadang-kadang sak ngantek disyahadatno neh ape dadi nganten sak disyahadatno neh tapi aslinya gak perlu yo ape dadi nganten syahadatno gak perlu wis ketok Islam ya wis kan secara Islam wis ketok yo lha apa disyahadatno meneh kan ngoten iku hanya ragu-ragu was-wase setan gitu dadi biasane sing tukang ngakatno iki ragu engko nang wong iki murtad kan ngoten niku jenenge was-was nggih wong ngresek ketok Islam meneh gembang bar salat bereng lha apa syahadatno meneh kan ngoten nggih iku jenenge was-wase setan akhir ragu-ragu engko nang nikahe gak sah ta engko nang wong iki murtad berarti nek murtad nikahe gak sah ayo disyahadat meneh iku jenenge ragu-ragu wong kembang lagi bar salat kok Jurung ojo ragu-ragu nggih. Asline ngoten nggih, tapi umpama sing istihadat ngoten kan urusane mereka sing istihad nggih. Nek cara kula ngoten rasa syahadat meneh gak apa-apa asline wis Islam kok ya langsung diakatno ngoten mawon. Jadi uga hanya apa? Tidak hanya melafatkan la ilaha illallah saja, syahadat saja nggih. Bal wala ma'rifata manaha, bahkan tidak mengetahui artinya. Ma'alaf dia serta lafate dhek nglafatno tapi gak lo artine iku yo gak sah sebenere syahadate kudu roh artine walal iqrara bidzalika lan juga tidak sah hanya dengan ikrar saja dhekne wis melafatkan roh artine terus berikrar di depan umum bal wala kaunahu la yad'u illallah wahdahu bahkan dhekne iku hanya menyembah kepada Allah saja la syarikalahu ora musyrik ning gone Allah nggih gak musyrik kepada sesuatu selain Allah. Dia tidak cukup hanya itu wong bersyahadat itu gak cukup nglafatno roh artine berikrar hanya nyembah ning Allah saja nggih bal la yahrumu maluhu wa damu hatta yudhifa sehingga secara hakikat gak halal darahe nggih apa iku gak haram hartane gak haram darahe sehingga yudhifa nggih dia menambahkan ila dalika maring kabeh kumang al kufra nggih ing kekufur bima kelawan sesuatu yuk batu kang ibadah ya apa min dunilai saking saliyane Allah Subhanahu dia harus ditambahin uga mungkon menyembah dia harus kufur kufur ning gone saliyane Allah Subhanahu wa taala dia wis aku mungkon nyembah tok gak nyembah liyane tapi dia gak ngufuri nek ana wong ya mbeno menawa lah ya bener misale ngono mbah bener mbah salah ngono iku termasuk ragu iku termasuk tauhide urung bener tauhide bener harus yakin seyakin-yakinnya wong nyembah badanya engko musyrik dan dia harus berlepas diri gak melok-melok kan fa in syakka mongko lamun ragu sapa man au tawaqqafa utawa mendiamkan lam yahrum mongko ora haram secara hakikat apa maluhu wa damuhu tapi secara syariat tetap gak oleh beganggu wong wis syahadat secara hakikat maksudnya nggih fa ya laha min mas'alatin nggih duhe apa min mas'alatin dari masalah ma'dhamaha nggih betapa besarnya iki masalah wajalah lan betapa agungnya iki masalah wa ya lahu min bayanin nggih min bayan saking keterangan ma audhahu nggih betapa jelasnya keterangan iki wa hujjatin lan bantahan ma aqta'aha betapa memutuskannya mengalahkannya iki bantahan lil munazi'i maring wong sing apa menentang nggih. Jadi apa iku iki penjelasan sing sebenere wis nyata wis jelas nggih. Wong nek belajar tauhid wis jelas ngerti paham nggih. Paham asline tapi kebanyakan orang awam iku tetep isih gak paham dan bahkan orang-orang yang berilmu pun sebagian mereka juga tidak paham termasuk ahli ibadah ahli ilmu itu masih banyak yang tidak paham tentang makna la ilaha illallah makna tauhid ya. Nggih kula cuplekno saithik nggih. Babun minasyirki lubsul halqati wal khayti wa nahwihima li raf'il bala'i aw daf'iha. Niki mungkin lengkape dibahas besok nggih. Jadi babun utawi iki bab mertela babun utawi bab mertelake minasyirki setengah saking kesyirikan. Lubsul halqati yaiku memakai benda melingkar wal khayti lan benda jahitan
Wa nahwihi lan sepadane benda melingkar lan benda jahitan li raf'il bala'i dengan tujuan nggih mengangkat bala. Yani bala iku sesuatu sing wis terjadi sampean lara terus sampean gelangan bolah misale ben mari lorone. Utawa kalungan rajah yani benda sing jahitan mau nggih. Ben mari lorone. Audaf'ihi utawa nggih. Apa iku menolak bala nggih. Yani apa menolak bala? Bala sebelum terjadi, saurunge terjadi sampean misalnya nganggo akik utawa nganggo gelang ben sampean gak apes. Ya niki tolak sial misalnya. Utawa kalungan rajah iki tolak sial. Jadi bab apa termasuk kesyirikan nggih, termasuk kesyirikan nganggo gelang nggih, nganggo apa benda jahitan dan semacamnya nggih. Dengan tujuan menolak bala nggih, ambek apa iku audafi utawa apa iku menghilangkan bala atau menolak bala ngoten nggih. Jadi iku termasuk bentuk dari kesyirikan. Yani nek cara wong saiki apa? Kalau gelangan bola, bocah cilik digelangi bola. Nggih. Digelangi bola ben gak sawanen misale. Nggih. Iki ajaran kondi kan ngoten nggih. Padahal ning gone hadis-hadis dijelaskan banyak tentang hal itu nggih. Bahkan biyen ketika bedal perang ana unta-untane sahabat sing dikalungi bola ben slamet iku karo Rasulullah dikongkon medhoti. Lah iki uga unta sing dikeki malah anake. Nek sampean pengen anake slamet ndonga ning gone Allah Subhanahu wa taala paling gak zikir pagi sore, ya anake juga didoakan dibacakan Al-Ikhlas, An-Nas, Al-Falaq dan lain sebagainya. Aja dikalung-kalungi ngoten nggih. Apa hubungane bola niki ambek tolak bala? Nek tolak bala iku paling gak sedekah tolak bala. Sampean sedekah sing akeh dengan tujuan ben balake ditolak karo Allah Subhanahu wa taala lewat sedekah tersebut. Utawa sampean ndonga tolak bala nggih, ndonga ning Allah njaluk selamat. Lah apa kalungan bola kan ngoten nggih. Iku termasuk pembahasannya besok insyaallah nggih, karena iki sudah menjelang waktu Isya nggih, sudah waktunya selesai nggih. Wallahu taala alam. Semoga dengan kajian ini nggih, kita semakin bertauhid nggih, semakin bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga dengan tauhid yang murni nanti kita berharap kita masuk surga Allah Subhanahu wa taala nggih. Minimalnya dengan hisab yang ringan nggih, maksimalnya kita berharap masuk surga tanpa hisab, tanpa adab nggih. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.